niat langening kalang tuan aklar pandaan muncar sinong mati sinong mati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra ana bali lumut ambra kanggeng awita dencengan niwang sukmana madin luwih kana sasmintaning sun jagat wasisaning upanara Koko Prabu katuran pinarak lenggah ingkang sekeca rawuh jengandika wonten negari Ndrawati Koko Prabu Baladewa jagat Dewa Bathara jagat Pangestu-Nggara Yai Ndrawati ya kaya wis ora kurang prayoga praptanipun Kakang ana ing Projing Dwaraka pun Kakang ngaturake pudyas pangastawanipun Kakang katura marang Yai Prabu Ndrawati Koko Prabu kula pundi jimat Dayanana ing kasantosan Bapa Penemban Durna katuran karaharjan rawuh jengandika Bapa ing Sukalima gandhak blekuduk swalu gembol sumarante hawela lha nuwun inggih Ger tansah pinaringaning kawidatan ing sami kala sawanipun ing Bapa ing Sukalima mangya widodane skala sowan kula tebih saking Rubeda namung kepareng ing Bapa ngaturaken pudya pangastawanipun ing Bapa kunjuk ngersa paduka anak Prabing Ndrawati. Inggih Bapa, kula tampi akarya Bambang raos sing manahipun ingkang putra ing Dwaraka. Sasampunipun lenggah ingkang langkung prayogi ndadosaken kejut raos sing manahipun ingkang putra ing Ndrawati. Dene rawuh jengandika Bapa Penemban Durna sumawana Koko Prabu wonten Projing Dwaraka. Koko Prabu Mandura. Kresna, iku lho wonten timbalaning adhawuh. Wale-wale apa? Praptanipun Kakang ana ing Projing Ndrawati iki sayekti ora duwe karep pribadi. Nanging pancen ana bab ya kuwi suwaningipun Kakang ana ing Projing Dwaraka bareng lawan Bapa Penemban Durna mau sayekti diutus dening Yai Prabu Duryudana. Ana bab ingkang bakal ndak aturake marang Yai Prabu Dwaraka. Ya gandheng pun Kakang tinemu Taruna.
Lan ana pini sepuh ingkang ndak kanthi ya kuwi Bapa Penemban Durna. Mula apa ingkang bakal ndak aturake mau lumantar Bapa Penemban Durna, Yai Prabu Kresna. Koko Prabu kasinggihan mekaten. Ing mekaten Bapa Penemban tumunten ngaturi paring dawuh menawa ing dados wigatosipun dene Paduka Bapa Penemban Durna rawuh wonten Garing Ndorowati. Oh inggih, matur sembah nuwun, Ger. Ingkang sepisan tuwi dhateng kawijenganipun anak Mas utawi anak Prabu Ndorowati. Dene ndungkap angka kalih leres gendinganipun anak Prabu Baladewa bilih. Sawanipun ingkang Bapa ing Sukalima menika sayekti dipun utus dening anak Prabu Duryudana. Supados nanjihaken dhateng pawarta ingkang sampun sumebar warata saindenging jagat. Menapa inggih para nyata bilih Paduka menika kagungan putra angkat. Inggih menika wujudipun pawestri ingkang sakmangke sampun dungkap dewasa. Ngibaratipun kembang hambabar gondo arum. Satemah kathah sakathahing kombang nedya necep dhateng maduning sekar menika kala wau. Inggih, Bapa Penemban Durna lakar kaleresan mekaten nembe kemawon kula menika pikantuk kanugrahan putra angkat ingkang sakmangke sampun mapan utawi sampun cumondhok wonten Garing Ndorowati. Oh, dadi menawi ngaten leres nggih. Leres jenengipun anak Prabu menika kagungan putra angkat kasinggihan mekaten. Lajeng menawi boten lepat ingkang putra menika kaparingan nami utawi pusaka asma inggih menika Endang Loro Temon. Nyuwun pangapunten. Ingkang leres menika Endang Loro Temon. Ah, Loro Temon kok Loro Temon. Loro Temon. Menika ugi leres. Inggih, kasinggihan mekaten Bapa Penemban Durna. Oh, lah menawi ngaten cocok kaliyan menapa dados dawuhipun anak Prabu Duryudana. Bilih catosipun sawanipun ingkang Bapa ing Sukalima wonten Garing Ndorowati menika nuruti penangisipun putu kula inggih menika Lesmana Mandra Kumara. Anggenipun sampun pinten-pinten Candra menika gandrung-gandrung kaliyan setunggiling wanita. Sareng Lesmana kula dangu sinten to wanita ingkang andadosaken bingung raosing manahipun putu kula Lesmana Mandra Kumara. Piyambakipun Waloka prasaja jujur kaliyan ingkang Bapa ing Sukalima. Bila piyambakipun gandrung kaliyan putri Ndorowati inggih menika pun Endang Loro Temon. Loro Temon lho Bu. Nggih Loro Temon, Loro Temon. Bila lajeng kula nyocokaken wonten Garing Ndorowati. Lah gandeng samudayanipun menika sampun cocok. Tumunten samangke wale-wale menapa nggih? Sowan kula menika nedya ngebun-bun ing jangan jejawas wonten. Ing wigatos sowan kula menika namung badhe ngemis. Ngemis dhateng Paduka anak Prabu Ndorowati wonten suka liyane penggalih ingkang putra-putri Endang Loro Temon menika mangke badhe kula beta utawi kula boyong wonten Garing Stina. Ing wigati badhe kula jodhokaken kaliyan putu kula pun Lesmana Mandra Kumara. Menawi kepareng ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan tegesipun ngraketaken daging ingkang renggang nuntumke balung sing pisah antawisipun Ndorowati lan Ngastina mangke saya rumaket anggenipun kekadangan jernyatanipun sampun jodhokaken putra Paduka kaliyan atmajanipun inggih menika anak Prabu Duryudana inggih putuka Lesmana Mandra Kumara. Nanging menawi boten nuwun sewu lho nggih. Sowan kula menika sareng kaliyan ing Ngaraka Nalindra Mandura Prabu Baladewa. Menapa kirang kiyat anggen kula munjuk atur menawi sampun wonten seksinipun Nalindring Mandura Prabu Baladewa menika nggih anak Prabu Ndorowati. Sigra-sigra yen permana kanca sigra ngraken awang sesangka Nalindra Pekmarwa sing sangkatri gumulung mangrembak ing wadya Kurdakura reka giri-giri nanggana magawe gelari wang-wang sidemataning Pasewakan Garing Ndorowati. Nalika semanten sami midhawetaken pangandikanipun Begawan Durna, utusan saking Garing Ngastina.
kinampi nata ing Dwarawati Sang Prabu Sri Bathara Kresna dadi kendel legeg datan mobah datan musik nganti kaya pratima kencana melenggahi kanyup nangka wardu kanyup jarang gantir wadu jarang ngacok nang durung abang durung manding dasaring pertolo kasaru geger njaba piyak ngarsa tangkepe nguri sebar bonamu apa to kang dadi darunane ora numanten ora kang gajah medhus saka Wandilan kejawi namung sowanipun utusan sing karang kadempel Kirurah Nala Garing Kirurah Petruk sumawur Kirurah Bagong ing Dumerajog tanpa harapan karya kagiat kang samya mulat Mangestungkara wayah loro jagat Koko Prabu. Dereng ngantos paripurna anggen kula nampi pangendhanipun Bapa Penemban Durna. Menika mboten pangling. Menika Panakawan mongko jangkep 3 Nala Garing Petruk miwah Bagong. Dalah rusak tatanane. Wah, mongko wancine wis ana dhewe lho. Ponakan iki metune mengko yen wis wanci gara-gara. Lah kok dadi kiting sruntul. Sowan ana ing negara Ndrawati. Mongko dudu wayahe. Jernyatane upama ngaturake bekti sarta ngaturake sembah lawan Sira Yayi Prabu Ndrawati. Mestine nek ana wancine dhewe. Ning mbok menawa ana wigati. Tangel lamun ponakan sowan sore-sore ngene iki yen ora ana wigati, mesti ora bakal sowan timbal ana Yayi. Koko Prabu katuran lenggah ingkang sekeca. Yo. Nala Garing padha kanthi Harja sak pratanira Panakawan. Namit pasang Kalimantan Tapi. Tinebila ing Loduri Demawahing Tawang Tuwang. Kepareng kula ngaturaken sembah sumenging pangabektinipun ing abdipun Nala Garing kunjuk ngersa paduka Kanjeng Sinten Prabu Sri Bathara Kresna. Jangkep temen. Tata wicaramu nggunakake unggah-ungguh mekaten. Ingsun tampa pangestune ingsun tampanana kula pundi kejimat paripik dayana ing kasantosan Petruk padha harja pangestunipun Sinuwun Ndrawati wilujeng bekti kula kunjuk umume dhayoh kuwi rak ya eneng ngarepan lah kok iki malah terus eneng mburine sing duwe omah karepe piye lah ya selone teng mriki kok ya ngajeng mboten sela wonten mriki selane ya sapa anane iya Panakawan lho nggih Bagong padha harja sak praptamu. Nune nggih, pangestunipun Sinuwun Prabu Ndrawati wilujeng niring sambikala. Tansah winanting suka basuki sowan kula bekti kula kunjuk. Iya Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripih. Dayanana ing kasantosan. Ana wigati apa Petruk sowan mongko tanpa tinimbalan. Gandeng sing
nyenguk teng ajeng niku nggih Gareng. Kajenge Gareng sing matur sanipun Sunan Prabu Ndarawati. Reng, kowe sing tuwa dhewe dadi talange ngatur lidah sinambung pengendikane bapak. Nala Gareng, dalem. Ana wigati apa Nala Gareng sowan mongko tanpa tinimbalan? Sepisan. Rasa kesusu, Reng, rasa kesusu. Kesusu iku mung kleru. Ing sepisan kepareng ngaturaken sembah pangabektinipun ngabdi Nala Gareng kunjung sopan duka. Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Iya ingsun tampa. Pangestune ingsun tampanana kula punika jimat. Dene tungkap angka kalih waleh-waleh menapa? Lujang dereng sambi kula sowan kula tebih saking Rubeda. Mboten angka setunggal menapa kepareng ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya Nala Gareng ingsun tampa. Pangestune ingsun tampanana. Ing salajengipun wiwit bidal saking Karangka Dempel sowan kula kalian Petruk kalian Bagong boten ketemu halangan setunggal menapa. Kepareng kula ngaturaken sembah sumuga ming pangabekti kula kunjuk. Iya tak tampa pangestune ingsun tampanana. Ingkang tungkap ing salajengipun anggen kula lumampah saking Karangka Dempel diutus dening bapak wonten ing margi tansah pinaringaning kawidadan niring sambi kula. Kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Petruk, nun kowe wae Petruk ingkang matur. Nala Gareng kok mung mubeng wae. Ora ndang tekan-tekan nggone. Dekno nek menyang nomor 1 neh. Oh, lha saka omah wis dandan dithing. Bareng kon matur ra iso. Dekno kaya ngono pengarep. Sabar ya, Neng. Ora apa-apa. Aku wis biasa dirake. Petruk eneng apa? Ingin sepisan ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Lah kok padha. Lah nek matur kalih Nalindra menika nek mboten ngaturaken sembah pangabekti mengko kleru. Iya wis ora dadi ngopo nggih. Dungkap mongko kalih kula menika namung dipun dawuh supados nyatakaken pekabaran bineta Mbok Bakul sinambi wara najan boten dipun sadi. Pawarta binandunging Karna. Menapa inggih para nyata sinuwun Prabu Ndarawati menika kagungan putra angkat. Anak angkat nggih, angkat junjung. Ora angkat junjung Petruk. Putra angkat ki putra nggonku nemu. Lah niku karep kula ngoten niku. Napa leres? Iya pancen kepara bener. Putri. Iya Petruk, pawestri tegesipun wanudya. Iya pancen kepara nyata. Napa saestu naminipun Endang Lara Temon? Iya Petruk, Endang Lara Temon. Wo, bener kok Reng. Wah, nek pancen kaya ngono, Endang Lara Temon terus dimasak wae terus. Maksudmu piye? Endang Lara Timun. Timun jengkone. Timun kok timun. Oh, tak kira nek timun e. Mbok wis Reng, wis lah melu omong. Wis jan kowe iki anggere melu omong ki janjane ngalahke aku lho malah. Endang Lara Temon leres. Iya Petruk. Weh, lah nek ngoten cocok kali ngendikane bapak. Lho, kok cocok piye? Mergi bapak niku ya duwe anak angkat. Lho, bapakmu darepe putra angkat? Nggih. Le nemu teng Langgar nalika semanten bocah niku tilang-tilong kaya wong ora duwe kanca, ora duwe sedulur, terus dipek anak karo bapak. Dijenenge Bambang Sunat. Petruk. Bambang Senet. Ora sunat. Senet. Nek wis disunat lagi disenet. Nengane ra. Kuwi lho, ana kaon kok ting dilajik kuwi lho. Gareng kok mlaku nang ngarepe ratu genah karo Petruk ya anggape keraton ki ora ana tatanane wae piye. Nglereske kok ya. Nggih Bambang Senet. Lah, dumadakan Bambang Senet niku wancine wis dewasa. Terus Bambang Senet niku matur karo bapak, "Pak, kula pengen rabi." Lho, yen ngono bapakmu bakal duwe gawe mantu, nggih. Lah terus
Mung nalika bapak niku nari karo Bambang Senet, lah sapa le wong wedok sing kok tresnani? Kula niku ngimpi diladeni putri naminipun Endang Loro Temon ngakune saking negari Ndorowati. Terus bapak nyeluk kula alih-alih kalih Bagong genahno Sinuwun Ndorowati apa kagungan putra angkat ingkang pewangi Dewi utawa Endang Loro Temon. Nek pancen bener boyongen ning Karang Kadempel arep tak pek mantu. Arep tak jodoke karo Bambang Senet. Ngoten niku sing dadi dawuh Bapak gandeng Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna sampun paring dawuh nek kagungan putra angkat naminipun Endang Loro Temon. Mula dinten menika kula ngebun-bun jangan jejawah sonten sowan kula namung badhe ngemis putra putri panjenengan badhe kula boyong wonten ing Karang Kadempel kula jodohaken kalian Bambang Senet. Cekap semanten atur kula menawi wonten pepanggil ruba kula aturi paring dawuh rerubanipun menapa pepanggilipun menapa nanging menawi boten dipun paringaken sababipun menapa kula nyuwun keterangan ingkang gumathok lan ingkang cetha sinuwun. Jaja muntap liring netap duka yayasinipe netra kocak ngundarandir hidup nyomangolon saka wadanani rombranang gondok blaguduk sualu kimbal sumarante hawela Petro aja kaget aku ngemampake karo kowe ya Petro aku sing methokke karo kowe lho nyuwun pangapunten nembanduna wigatosipun menapa kok panjenengan kok terus lelenggah teng ngajeng Sinuwun Prabu Ndorowati aku arep meneh wangsulan karo kowe wangsulan babagan Endang Loro Temon lho nyuwun pangapunten Endang Loro Temon menika putranipun Sinuwun Prabu Ndorowati panjenengan mboten dihak babagan Endang Loro Temon kosek nang le sowan negara Ndorowati kuwi dhisik durna mangane kowe lan kowe ngerti dadi wong pangertenmu yen prataku ning negara Ndorowati iki sayekti uga nglamar Endang Loro Temon bakal tak dawuhake Lesmana Mandra Kumara mula gandeng kowe tiba keri nggon musuhan nang ngersane anak Prabu Ndorowati kowe aja waton bisa ngucap dina samengko Endang Loro Temon bakal kaboyong ana ing negara Ngastina mula kowe ngalah ora usah dadak mboyong Endang Loro Temon bakal tok dawuh karo adimu anake angkat Semar Badranaya ora pantes ora sak trepe yen to Semar kuwi ngangkat duwe putra mantu mangko putrane Nalendra apa Semar ora ngilo karo githoke apa Semar ora ngilo karo kanane mung gedibal mung ponokawan mung kere mung wong melarat kok kepengin duwe anak mantu anak ratu kuwi cecak nguntal cagak cebol gaya bulan wutung mitung-mitung lho panus maning jajalan sukertane bawane iblis lalat wah Petro gembelo sirahe gleleng pancahe ngilangi tata krama wani glandang karo bapa penembantara Petro leren ora terus sakniki gandeng kula ra entuk mungsuh sirmu piye ngejak piye karo aku wong sencaki ira melu apa-apa kok tok tantangi ngopo kajengipun mboten napa-napa kula malah seneng dipun tantang Lolo Garing wis enteke mungsuhe arep mungsuh sapa iki nek rasa entuke wah cilaka kula Lolo Garing aja edan kae kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan Koko Prabu Baladewa malah sajahe diwaneni karo Bagong bapa Penemban Durna salah kedaden karo Petruk kae piye wah jan wis nika pripun Ndara wis ngetak pisahe Lolo Garing Batu Kakang Pati Udawa brek arek kae arep dadi Sinuwun Ndarawati dawuh patih mah dipreke. Ndara secaki ampun meneng mawon. Awi gek nikah dirampungi kok malah. Awi. Iya Lolo Garing ampun kados larean kok Patih Ndarawati udah ndak gegeran ora karu-karuan mengke.
Menungso ora tatanan. Ratu ditendangi bokonge. Nganti gegeblak aku. Bawadana kados pundi? Petruk kaya entuk panganan. Blas. Wah, kula kaya ora setiti karo napa sing kula ucapke to bareng kula niku nantang karo Petruk nguneke Semar wong Gedibal 17 wong alih nyolamipan wong kene. Petruk mripate saya abang. Kula dirangkul karo Petruk dilarak. Sampeyan dilarak karo Petruk kula nesu-nesu saking wonten ing Pasewakan Negaring Ndorowati. Mboten kanyara. Bokong kula saking mburi. Oh, ora timbang iki. Loh, Dimas Setyaki. Oh, edian iki. Mula wong ya aja sok gleleng. Sing iso nesune wis sampean ta, Hah? Sampean arep mbelani karo Begawan Durna. Begawan Durna dilarak karo Petruk. Kula adine ya ora trima. Nyun ngapunten nek kula kepeksa kurang ajar karo sampean. Rupak wani, jembar wani. Piye? Piye sing jembar apa sing siut? Lah nek cara kula nesu nggih, nek cara kula duka. Lah kok Bagong kok sakepenan wah, ponokan ora apa minggat karo negara turune kladang negara negara. Wis bibiti gegeran saiki tinggal lunga kok. Tinggal lunga piye maksudmu? Tinggal bali ning Karakadempel. Terus nek bali engko nek senet ra sida dhaup karo si temon. Senet nesu piye? Monggo aku sayang karo senet. Lah nek nganti iki engko Sinul Mandura nesu tenan, duka tenan nggawa nenggala. Ngamuk kowe karo aku diamuk karo nenggala piye? Mikir terus. Lho. Bar maju kok. Wis kebacut kaya ngene, ibarate nyemplung kali. Maju ya terus, mundur ya terus. Luwih becik, ndodok. Jempolmu melocot. Hah? Ibarate kaya wong nyemplung kali, maju ya terus, mundur ya terus. Lah terus aku sing arep nandingi. Kowe wani karo Sunan Prabu Mandura. Sing tak wedeni awane. Tak tekadi tak toipati. Pokoke adikku kelakon rabi lan ora ana toipati. Wis ngono. Maju. Aku tak ndelik. Aku nek karo Nenggala wedi tenan aku. Nenggala ki tamake Gunung Jugruk Segara Asat. Piye? Rene ya. Piye. Arep genahke aku ngake. Jare Nenggala ki tamake Gunung Jugruk Segara Asat. Aku duwe kowe. Wah. Duwe wong duwe. Tak tamake Gunung Jugruk Segara Asat. Tenan. Tak tamani pisan ora jugruk pindho. Pokoke kudu jugruk kudu nganti sak jugruke. Kudu gempal. Alah cenane. Bagong Petruk gareng ora minggat kelantan ngono. Ngopo? Mencicil matane ngopo? Mata-mataku dhewe kok. Ana wong mendelik matane kok dolekke mencicil matane. Arep gamakno ki Bagonge matane semene ki. Ora sampe mencicili matane wis gedhe. Lho, kok wani karo Baladewa? Ngopo kowe nesu-nesu? Kowe gelem bali apa ora? Gelem bali apa ora saka Karakadempel? Nek aku bali, penak awakmu. Aku wis penak awake, Mas. Kowe gelem bali apa ora? Ora, pokoke bali karo Endang lara temon. Wah, yen ngono kowe wani karo Baladewa. Yen ngono kowe wani karo Baladewa. Kowe wani karo Nata Mandura. Kowe wani karo Nata Mandura iblis diapurmu ora ngira karo githokmu. Se. Ora sok kaya ngono kuwi. Nek nyuwara ki sing penak. Hah? Aku rumangsane aku ki wong kere. Aku rumangsane aku wong ora duwe. Ning wong ora duwe wong kere kaya aku ora sok digithok-githokke. Kok kowe iki nyawang kowe. Apa nek kowe nesu-nesu ngene iki kowe menangan dhewe napa? Apa nek kowe nesu-nesu kowe
Bagong wedi karo kowe napa? Bagong tidak pernah takut sama teman-teman. Siapapun. Bagong tidak pernah siapapun. Bagong tidak pernah takut dengan siapapun. Nek basa Indonesia takon aku. Bagong tidak pernah takut dengan siapapun. Loh, wani karaku. Apa yang saya takut? Basa Jawa wae. Basa Jawa wae. Kowe kuwi, aku. Wani karaku. Sing tak wedeni apamu? Rupa wani, jembar wani. Jembar wis biasa. Rupa ya wis biasa. Gelut nanti papan aku wis biasa. Wah, mati tenan kowe. Disini lekare. Ratane nggon bae. Terus go. Terus aja dinaik go. Terus go. Masalahnya apa iki? Masalahnya apa? Kene ana wong jagoi adine kok dikamplek saka mburi. Kowe iki tuwa apa bocah? Ayo wong tuwa. Bocah semene tenan. Wah, radong. Lah nek wong tuwa ana gegeran kok malah kowe iki surak-surak seneng-seneng karepe. Iso misa apa ora? Kae iki dipisah ora kok didombani. Kowe iki wong tuwa apa bocah petuk paham? Bagong sabar, wis. Aja dipisah. Aja ke wedi aku karo bolote. Aja dipisah. Mbok modar mbok men. Siapa iki mau? Aku ketok cebleske cagakane. Sing nyekep aku sapa? Sing nyekep aku arep ngopo? Aku sing misah arep ngopo? Edan. Wah. Kok misah ya misahne ora dijebleske cagakane. Engko nek oglangan piye? Oglangan ya men. Negaraku oglangan ya men. Mungsu kok pono kawan, demen ora kajen sampeyan iki. Lugu karepe dhewe kok mburi kene. Engko nek kok Prabu nesu tak cegate. Lugu mburi kene. Terus kowe ngapa nang kono? Kene mburi kene. Ya. Sampeyan ngapa teng mriki? Ayo mburi kono. Aku suwe-suwe sengit karo Ponopokan. Pegah aku tenan. Ayo mburi gareng malah mripate mlirik. Kerae. Oh. Iya aleman iki. Ah pincange kok pamer. Awang pincang kok gaya. Demen lemaku keder ora. Manungsa ora tatan tipul kan gladang ngono kan. Yai, aja mbok pisah. Aja mbok pisah. Anggepe Baladewa kalah karo Bagong, menungsa ora tataran. Derajate ceplek, derajate Ponokan ming bature kok ngalah karo ratu ki. Ora ana critane. Minggir. Wah, jejekane menungsane. Apa anggap aku wedi wae? Minggir.
Minggir Yayi Prabu. Yayi Prabu cengelmu mlotrok kuwi. Wis ta weruh cengel mlotrok lho. Sinuwun Darawati iki nek misuh nek nesu kata-katane apik lho, Tru. Wis ora usah cerewet. Kowe. Meneng ora? Meneng ora kowe? Meneng, ora usah. Koko Prabu? Nggih. Kula suwun kanthi sanget Koko Prabu kula aturi sabar. Sabar piye? Sabar dodol ayam goreng. Petruk Bagong kuwi ganan lunga. Ya Gong lunga. Gah. Kaya kata-katamu ora jelas ya Gong lunga. Lunga. Mong. Kene kok. Panggere isih nyaut-nyaut omong aku ditenono. Sampluk iki wonengen. Dadak rating. Ya ora ngono. Sampluk iki kok dadak rating ngono. Koko Prabu aturi sabar. Awit wonten atur saking anak kula Endang Loro Temon. Lho. Ana atur apa saka anakmu Endang Loro Temon? Sinten kemawon badhe dipun ladosi waton saged ngaturaken inggih menika wujudipun temanten kakung kedah nitih gajah ingkang bisa tata jalma ngajengipun kedah dipun beksani Wanara Seta. Mantel lanang nitih gajah ngarepe dijogeti kethek. Inggih. Monggo gajahe kudu iso tata jalma. Inggih, mekaten Prabu. Sri Baladewa Narpati duwe nareswara Kresna alangkung tresnanira marang Dyah Banon Cinawi. Wah, ata ya yen manjang kaya mangkono. Aku tak matur ngarsane Kyai Prabu Duryudana. Babakan perkara iki supaya enggal bisa ngaturake reruba pinanganten kanggo mboyong Endang Loro Temon. Koko Prabu mugi-mugi kesaged kasembadan. Yo, aku njaluk pamit Kresna. Ngatos-atos Koko Prabu sampun ngantos kados lare alit. Sinuwun menapa kula inggih kedah pados napa jenenge gajah ingkang saged tata jalma. Lho, pancene kudu ngono. Narendra kuwi ora kena mban cindhe, mban siladan. Kabeh kudu adil. Mekaten. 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 Kudu adil, Bagong. Nggih, siap. Nanti ya, Tru? Wambo, angel. Kalih ngarepe mantan lanang sing nitih gajah kudu dijogeti Wanara ingkang ngulse putih. Wanara. Bareng kuwi sing sok ngerti basa Kawi. Wanara ya apa, Rek? Wanara ya apa? Bakso. Ayo gah aku truk gah aku. Wanara kok bakso ora. Nyayam. Duh. Tahu guling. Tahu guling apa? Kowe mung panganan terus kok. Aku urung madang, Bro. Ya mulane kuwi omong. Sing tok eling-eling bangsa olah-olahan. Wanara ya apa, Gong? Wanara iki munyo. Oh. Wanara Kusika Seta. Apa itu? Apa? Wanara Kusika. Ayo sih senengane sok gaene nyikut to kowe yo. Wanara Kusika Seta. Seta iki putih. Ha iya. Kusika iki manuk ya, Udu.
Wah, heeh. Ana sesamune kusika. Kukila. Kae manuk, nek kusika iku du manuk. Kusika ki warna. Oh, berarti buku gambar iki buku kusika. Buku gambar kok buku kusika. Wis do bali. Do bali, do matur karo bapakmu. Aku wegah ngrungokke omonganmu iki aku wis wegah. Iki isih perlu dibahas kusika ki lho. Kuwi artine apa? Engko nek adek matur karo bapak ya ora ngerti artine lah goleki nendi. Ha iya. Kusika ki bener karo si Gareng mau warna utawa ules. Ules. Heeh. Ditambani engko ndak malah kena apa-apa nek wetenge ules. Kae mules. Wah, wis ora. Kusika ki warna utawa kethek warna putih. Wo, menyerah. Ah iya. Wis ora. Kethek wernane ulese putih ngono wae engko gek matur karo bapak. Ya. Mandeng ora-ora mbok ora rek. Mandeng no. Gocek-gocek ora. Mandeng ora-ora mbok ya kok. Ya. Mangkat suluki apa langsung iringan nganggo suluk ndandake wektu iki ora suwengi ya. Maune katokan training kok malek. Ya men seragam. Ha iya. Oh iya Gong. Iya mangsamu. Mandeg sik ngene iki omong-omongan secara bebas. Ya ora kewengku dening pernatan kraton lan sak piturute ya, Tru. Ha iya. Iki sing kepareng nimbali utawa bekerja sama wayang Climen iki sapa? Kusihe tak bukake WhatsApp-ku. Diwaca alon-alon, Tru. Heeh. Tasakuran panjenenganipun Dr. Sutrisno Hartono MA ingkang sampun 25 tahun mbiyantu mengembangkan dan merosekaken seni budaya Jawa wonten Kanada. Waduh, Mas Tris, ya, Mas Sutrisno Hartono, ya. Awak dhewe tau ditimbali karo panjenengane taun 2008 ning Kanada mbiyen ya, Tru. Wis tau apa? Wis padake sembetengan, ya. Mas Tris lan Mbak Anis Wijiastuti, garwane Mbak Anis, heeh.
sekaligus ngluwari nadar sampun menikahaken anak mbarep Dr. Anda Ayundita Muncar Batari pikantuk Dr. Andes Alwin Nayuan putranipun Bapak Ibu Franky Nayuan. Waduh Mbak Ayu wis rabi terus wis yen awak dhewe Sawanarana isih sekolah ngalor ngidul kae ya. Heeh. Muga-muga ya paringan barokah saka saning Gusti. Nadyan arang-arang ketemu ya tau tate momong karo Mbak Ayu Dita Muncar Batari muga-muga muga-muga sakinah mawaddah warahmah. Amin. Tekan kaken-kaken inen-inen. Lan uga Dik Lulu anak ragil sampun tingkat akhir perguruan tinggi wonten ing Kanada nyuwun pangestu. Wah, muga-muga lulus dadi sarjana. Ya. Salam sehat buat Ki Dalang Sena ya dan semua kru warga laras. Semoga tetap semangat kangge sedaya pamirsa sugeng amirsani. Ya. Wayang Climen menika ugi dipun sengkuyung kalian grup gamelan Madusari, gabungan dari seniman mahasiswa dan Indonesia diaspora. Oh. Kiai Madusari mbiyen anak dhewe taun 2008 mayang ning Kanada sik ngiringi Kiai Madusari iki dumadi saka piyai-piyai saka Kanada lan saka Amerika khususnya saka Seattle. Waduh. Bagong ngapal. Lho cah, cerdas. Kiai Madusari sing lenggah ning Vancouver Kanada. Ya. Kados to Mr. Tony Reif. Wah, kuwi isih kelingan Om Manu Mr. Tony. Ya, sing sepuh kae ya. Karo Mr. Michael O'Neil lan Anne Harper. Weh. Kaya isih kelingan. Isih tidak ketinggalan iki sing paling tak apali sapa? Mark Parlet. Ya, utawa Mas Petro. Heeh. Mergo piyaine dhuwur terus dijaluki jeneng Petro utawa Mar Parlet utawa Markono. Markono iki karepe jenenge dhek, jeneng Indonesia iki Markono. Iya. Karo Benz Rozalki. Ya, Benz. Nah, nek Agnes kelingan karo Benz Rozalki sing Bungji Mbak Ayu Pici Bungji. Biyen tok jak wayangan ya, Gong. Wah, tak sandangi Jawa barang. Oh iya. Mereka akan menyawer total 6.700.000. Waduh, alhamdulillah, amin. Grup gamelan Madusari sudah menerbitkan CD dan banyak karya-karya gamelan kontemporer. Mereka juga pentas di beberapa negara, antara lain Kanada, Amerika, dan Indonesia. Wis tau ndene. Wes. Biyen sok takon nabuh, Mark Parlet ki sok takon ngendang, Ben takon nyanyi. Ya. Lan liya-liyane Mas sapa jenenge Michael ya tahu tekan kene. Oh. Sabibaripun wayang Climen menika kita badhe ngawontenaken diskusi dan ramah tamah online. Oh nggih, mugi-mugi lancar, mugi-mugi lancar. Matur sembah nuwun Mas Tris. Ya, isih kelingan karo awake dhewe ya, Gong. Ah ya biyen keraya-raya budidaya nganu apa jenenge iki nekake awake dhewe tekan Kanada ngono. Wah jan seneng. Mas Tris ra seneng gitu. Ora seneng. Apa-apane do rusak ya. Ya agakku do ndregel. Kok terus kapok. Iya. Sone iki nek ngejak sing kira-kira teknologine iki nyandak. Aja sing teknologine iki terbelakang SDM iki ora anu angel-angel. Ya kan kabeh iki sarwa teknologine sarwa canggih kok. Iya. Wah, biyen anggere latihan ning gedung apa jenenge kae? Engko ora dikirimi jenenge ro Mas Tris. Heeh. Gedung apa kae mlaku saka daleme Mas Tris tekan kono latihan jam 8. Heeh. Padu sik tekan setengah 3. Wah. Oh to. Padu sik antaraning Mikael, Mas Tris, Mark Parlet ki do padu dhewe. No. Ayo nyanyi luas. Kene tak tinggal udut ning jaba wong aku ra dong. Ha iya. Ya jaman semono ya. Ha iya. Biyen pentas ping pira, Gong? Biyen pentas ping 7. Tur 7 kota. Weh. Ottawa, Victoria, Vancouver, Mississauga. Wah, tahu kabeh aku. Penabuh rasa domblong to ngono ku rasa. Santai wae aja gumun, santai. Iya. Ya
Lumayan iso entuk pengalaman. Heeh. Iso mangan apa-apa sing kira-kira iso carane mangan. Ngene dikai roti ya ngiling-ilinge piye iki le miwiti ngemplok saka ngendi iki. Wah ya wis dhewe-dhewe ya. Ah iya ya alon-alon karo ngenteni nawala-nawala sing tumiba nang pangkon. Heeh. Ah, gedung Western Front. Oh iya. Wah matur sembah nuwun. Mbak Anis nyuwun lagu Setya Tuhu, Mbak Anis. Wah iki sing garwane Mas Tres iki. Heeh. Biyen ya sinden nang ning nang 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 ning nang karyane Mas Tres judule Nang Ning Nung. Oh. Kowe nek ngrungokke bunek kowe. Oh, sebabe ya ming tembange ya ming nang ning nung ning nang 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 ning. Nah ya karya iki ya wajib di apa jenenge di apresiasi. Wajib. Ya. Mbak Anis nyuwun langgam Setya Tuhu nyawer 1 juta. Weh, matur sembah nuwun. Benz Max Parlet ayo nyawer tuan. Heeh. Benz iki kerep nang kene mbiyen turu nggon aku kerep. Heeh. Tau tak pakani iwak kirik bareng. Oh. Good. Yes. Iya. Wah, nyenengke tenan. Ya. Karo diaturake terus, ya langgam Setya Tuhu, ya. Mbak Anis men ngerti biyen tau tate nonton awake dhewe iki Deno Agnes ki isih cilik saiki men sing anu nyekar Mbak Agnes, ya. Men prisa nek bocahe saiki wis gedhe. Ayo. Ayo jumeneng, Nes. Heeh, Mbak sapa? Ah, Mbak sapa ta mau jenenge iki? Opo ki andang lali. Mbak Anis. Heeh. Mbak Anis ya, biyen ya sok kerep melu. Ya Mas Tris biyen ya tau gabung ning Warga Laras ya tau dadi wiraswara karo Pak Nardi. Heeh. Kiri koro kurnika. Ah Mas Tris biyen ya wa sadurunge dadi anu ya biyen nang PLK. Oh. Saat latihan karawitan Bagong Sudiarjo, Mas Tris kuwi karo anu bangsa kanca-kancane seangkatan. Ya. Saiki wis sukses ning Kanada wis ora gelem kondur dene. Wo, iya. Ora gelem dene wis blas ora kersa dene. Gamelane ketoke arek keke aku ketoke. Iya. Ayo Nes, diaturake iki Mbak Agnes ingkang nyuwun. Mbak Anis. Heeh. Wonten Belanda ugi. Belanda wah. Ya Kanada, Pak. Wah, wis jan bocah ora ngerti arah. Kanada maksudku. Sindian ki nek dolane ming nang Glanggu. Kanada. Salah, Pak, salah ngucap. Kanada. Ya, Kanada. Kanada iki Amerika Latin. Yes. Oh. Nah, Belanda iki Eropa. Nah, ngendi iki kalasan ki Amerika Gedrik. Ya, diaturake. Mugi remen nggih, Pak. Oh, jelas seneng. Mbak Anis ya apa jeneng kono ya terlalu rindu dengan kesenian Jawa. Ya Mas Tris bareng. Benz, ya Benz Rozalski. Heeh. Riyen sik seneng nembang Aja Sembrono. Ah iya, Aja Sembrono. Nembang apa, Ben? Aja Sembrono. Yes, Aja Sembrono. Cangkepe nak sama cucu, Ben. Aja Sembrono. Ya. Nostalgia. Heeh. Dibawani, Pak? Heeh. Oke. Pamintaku nemasidu ayo angel nang sinden paling sindenku ki nek dolan terbatas kaya Prastiwi iki nek dijak omongan Kanada ra dong wong dolane ming nang ipik. Ngetan yo ming tekan Mentrel. Wonosari.
Oh, Ben Rozalski nyawer 1 juta. Halo teman-teman Jogja, terima kasih. Oh iya, Ben. Minta lagu apa, Ben? Ben? Nah. Ayo, iki piyaine nyenengke lho. Heeh. Aneh ana wong nyambut gawe mayang kok mah ditawani iwak koi. Sopo? Tenang iki panganan kono iwak. Ngerti wayak kono. Datang kinggang ada lagi dari Mas Anang Jakarta nyuwun bajing loncat ya nyawer 500. Iki Mas Sutris lagi ngetik ya entenane kok ngerti tulisane mengetik ngono jelas kok tunggu wae heeh. Yen cedhak tansah mulat yen cedhak tansah mulat. Oh lagunya monggo terserah Mas Eno nggih ning kowe cokon-cokon iki mah justru seneng klasik terus ha iya malah seneng klasik ora seneng sing model-model. Ora seneng detak dung-dung. Detak dung-dung. Sida asih Pindo mimi amin tuno ayo nendi bareng Nimas barengan tepi Sida asih nenano wah sekali-sekali aku tak sing rada tertib arep menikmati apa jenenge tembang Sida asih ya setya tuhu monggo.